wabarakatuh ya Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pak Cahyo. Waduh, saiki malih halus. Ayo. Saiki wis terdidik kok. Ayo, mbiyen sik liar. Dan bareng ning Solo, kuwi terus kos-kosane cedhak karo kraton, ngerti karo Udonegara, ngerti karo unggah-ungguh. Mosok. Dek iki saiki wis kuliah ning isi Surakarta. Tata kramane jangkep, laku dodok, Nduk. Iya. Nggih. Saka ndi? Saka kos-kosan nanti tekan kampus iki laku dodok terus. Nggih leres, Bapak. Piye, Nduk, sampean mirsani lho, Kyai Ponorogo, kabeh pendukunge sampean. Upamane sampean iki nyalek dadi bupati utawa nyalon dadi DPR. Wis to tak jamin akeh remuke. Ampun ngoten niku. Kula ten mriki niku napa nggih? Sing napa niku? Sing jangkung kula kathah lho, Pak. Waduh, iya sing jangkung. Nggih. Sing jangkung iki apa maksudnya? Jangkung niku seperti apa ya? Mendukung saya terus menjunjung saya lah pokoknya. Heeh, junjung dhuwur terus dibanting ngono ya, Om ya. Nggih, pokoke kula nderek Mangayu Bagya anggenipun Semazapo. Apa? Iya, ini Semazapo. Iya, aku guru takon ngene mendelik mripate ora. Semazapo itu SMA 1 Ponorogo. Oh, Semazapo. Oh, lek nggenku kelahiranku berarti ya Blit. Ayo. Napa niku? Blitar, ayo Blitar ayo. Bareng Mbak Lisan joget, wah Bapak kepala sekolah langsung semringah ayo. Cocok iki neng jero omah linggo senden. Pak kepala sekolah senengane sinden. Iya. Nggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedaya ingkang rawuh wonten SMA Negeri 1 Ponorogo. Aduh seneng padahal wonten lebet tapi kok kathah penontonnya aku jadi takjub. Aku yo mbatin ngono lho, Mbak. Wah, nggone ning jero iki sing mirsani sapa? Alhamdulillah karena masyarakat Ponorogo adalah pecinta dan pelestari wayang. Inilah promotor kesuksesan wayang di masa yang sekarang dan yang akan datang, penonton Ponorogo. Wah, ini bisa jadi teladan tenan gitu. Enggak cuman penontonnya tapi juga generasi-generasi yang dididik oleh SMA Negeri 1 Ponorogo. Ternyata orang mung berakhlak mulia, orang mung cerdas tapi juga berbudaya. Buktine iki mau wis menunjukkan keahliannya dalam budaya kuwi jos. Enggak semua sekolah loh, Pak. Biasanya menyampingkan pelajaran kaya basa Jawa, terus ekstrakurikuler, karawitan. Kok biasanya luwih mementingkan sing anyar-anyar, sing enggal-enggal. Nah, ini di sini luar biasa nek bisa sampai menunjukkan masyarakat atau anak-anak didik yang bisa memperlihatkan kemampuannya dan unjuk gigi ning ajeng wau. Nggih.
Neng ngajeng wau. Ngajeng. Angel aku nek ngomong ngajeng. Nggih. Ngajeng ya. Wonten ngajeng. Mula ora neh ramukal, Mbak. Prestasi lembaga yang telah diraih oleh SMA 1 Ponorogo ing antarane lho akreditasi A dengan nilai 92 oleh Badan Akreditasi Nasional. Hebat. Wah, 40 siswa bisa mengikuti seleksi nasional berdasarkan prestasi utawa SNBP. Lha kaya ngono kuwi. Hebat anak ini. Emang berarti lulusan-lulusannya pun bagus. Nah, iki pun aku merasa bahwa lulusan atau yang udah pernah sekolah di sini pastinya sukses-sukses wong yo genah gelem nanggap wayang sing ora murah. Ya kan, Pak? Jadi lulusannya mesti bagus-bagus kabeh. Lek iki perlu tak sangkal iki. Tapi ya. Lek dalange iki murah. Masa sih? Heeh, sing larangi bintang tamune. Wong dinane iki lho manut bintang tamu ora. Aku yo bingung dilalah kan aku yo wis isi to Pak carane guru-guruku lho. Wis apa? Isi. Ya ampun pirang sasi? Dudu meteng. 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 Dudu bab meteng. Tapi nek iki bab wes isi itu kerjaan sebagai yang profesional kan nggak boleh dumeh oh iki nggon sing apik iki tentang sekolah aku mbok milih sekolah wae kan nggak boleh sing sijine mung bersih desa tak sepelekke aku milih sing sekolah nggak boleh gitu kan mana yang duluan gitu. Ya ora ngono lho paling ora sampean lak mbiyen iki termotivasi belajar nyinden nek Bu Kesi. Iya. Sampean lek yo sering nonton rekam aku pas festival Ranjapan Abimanyu kae. Iya. Oh toh. Paling ora perkara ditanggap sekolah utawa bersih desa. Gandeng sing dalang seorang Cahya Kuntadi. Mbok kuwi sithik ae kuwi ngalao milih aku tinimbang ditanggap liyane. Angele sepira to? Piye ya, Pak? Aku ngerti nek kamu tuh sedikit ada rasa. Tapi masalahnya bukan soal rasa, ini soal profesionalisme. Itu yang harus ditanamkan ke anak didik, ke siswa-siswa kita, biar besok kalau jadi generasi penerus itu yang diutamakan profesionalisme. Mbok mbiyen wis tau seneng ro iki, oke mantanku tak dhisikke gitu. Enggak boleh kayak gitu. Namun sebagai siswa, pamane sampean dadi muridku ya, lak sinau wayang aku, sinau nyinden ngene Bu Kesi. Kan tidak hanya tentang profesionalisme, namun juga tentang etika dan tata krama. Murid yang baik yang bagus adalah ngerti lelabuhane guru. Iya. Sampeyan tahu tak gene naskah lakon Gatotkaca. Kelingan ra? Ya kelingan. Mosok lek labuh lek ngetik pirang-pirang dina iki gur kalah karo wong bersih desa. Sepa, itu kan masalahnya bukan soal berarti kamu gak ikhlas mengetikkan naskah dan memberikan ilmumu kepada murid. Mbok dicontoh iki guru-guru SMA Negeri 1, pintere kaya ngopo kepala sekolah yo MTD, memberikan ngesok ke nyojok, PN sesok dadi sing luwih sembangane aku. Kok kamu carane idu mbok dilat meneh kuwi carane. Ora kok perkara pengen aku ngetokke lelabuhan ki ora. Ning lek sok-sok ora diketokne tenan, sok-sok ki murid ya ora ngerti tenan. Mergo zamane beda. Enek tetembungan to, guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Ning lek pancen ora dikei jasa tenan, nganti saiki nasibe guru ki mesakake. Guru itu adalah pahlawan, harus diberi jasa karena sudah memintarkan generasi bangsa. Bener. Tapi caranya memberi jasa itu beda. Enggak kok dumeh kamu guruku terus ngasih aku job, aku mendisikkan kamu, enggak. Tapi ketika aku di luar, aku loh pernah dididik oleh Ki Cahya Kuntadi. Selesai. Itu juga memberikan sebuah kontribusi menghormati jenengan sebagai guru. Sik, ning ngene Mbak Elisa. Sampe lak ngerti karo aku to? Nuwun sewu jujur wae sisan kita blakne ya. Aku ki lek mayang sampean ra ono, ngono kuwi rumahsaku kaya kelangan semangat karo otot Bayu. Intine kuwi lho, intine iki. Itu sih derita loh. Lah, walaupun deritaku namun kamu harus tahu semua itu. Iya. Bu Kesi, jenengan tuh harusnya semangat kalau ditemani sang istri. Bu Kesi kok semangat kalau ditemani saya, tolong dong. Oh iya dengan Bu Kesi aku lali to gimana. Sorry Bu, halo sayang lali aku. Lah ketutupan nyinden pirang-pirang iki lho aku lali. Bu Kesi ya semangat, sampean ya semangat padha ngono lho. Dadi cara sound system iki komplit. Base iki Bu Kesi mergo suarane gede sampean renyah kuwi triple. Sound tidak akan sukses di dalam pertunjukan wayang ketika tidak ada bass dan juga treble. Mula kabeh kudu melu aku. Loro-lorone. Ben suarane apik. Oh lah treble sok piye dhewe?
Lah kuwi treble sing cenanangan ngono kuwi. Ngapunten iki wau namung nggih gocekan nggih penonton YouTube. Hari ini luar biasa sudah tembus 3.000 penonton iki Kunta di channel. Penontonnya akeh nek didokok kene yo ora cekap nggih mengke ana sing ning gendeng-gendeng ngono. Ra sedeng ya. Jadi terima kasih yang nonton dari rumah. Salam dari SMA Negeri 1 Ponorogo. Nggih, menika ugi live streaming saking SMA mriki lho, Mbak. Oh nggih to. Wonten channelipun. Wonten channelipun. SMA Negeri 1 Ponorogo juga menyiarkan secara langsung. Sing mirsani nggih kathah banget niki wae. Alhamdulillah nggih. Harapan ke depan pripun, Mbak, untuk SMA? Yang jelas kalau untuk sekolah saya punya harapannya itu untuk anak-anak, untuk semua peserta didik yang sekolah di SMA Negeri 1 Ponorogo. Pokoknya tak andani. Guru sing paling apik kuwi guru apa? Ada yang tahu? Guru sing paling apik guru apa? Biologi ya omong tentang iki tentang apa tubuh, tentang anggota. Liane ada yang tahu? Agama. Guru agama mergane apa? Lho kuwi membangun akhlak manusia. Ya ora sih ana sing luwih apik, ana kata-kata sing luwih apik. Kok penjaskes mergane ngopo, Pak? Penak ora diajari sing penting ngene-ngene rampung. Guru yang paling baik adalah kegagalan. Jadi kalian semua peserta didik ojo wedi nek misalnya merasa gagal, mengko tangi bangkit meneh kita akan menjadi lebih sukses dari sebelumnya. Wah, cerdas ra umum bocah iki calon dokter kok. Ayo, wis bocah cerdas, pinter, kondang, rupane ayu, aku seneng. Seneng karo kabudayane ngono lho ayo. Nggih, niki sebelum kakakku minggah, niki apa tak unggahke saiki apa aku nyanyi dulu? Nyanyi pisan sik. Oh nggih, wonten pamundutan mboten? Heh? Wonten pamundutan. Teng mriki mboten wonten. Pak Kepala Sekolah, wonten pamundutan mboten? Ayo. Ayo Pak Dasar, ayo. Sungkem kula Pak Salim rumiyin nggih. Matur nuwun nggih Pak panjenengan kersa nimbali kula dhateng SMA Negeri 1 Ponorogo ngaten. Nah niki pokoke dienggo tamba kula le mindah tanggal panjenengan ajeng wonten pamundutan menapa gratis. Hati-hati lho Sah, bapukmu distempel lho engko ora. Nyuwun pudang kuning. Podang kuning. Mboten sambayar Pak, mboten sambayar. Panjenengan kok rogoh-rogoh barang. Wong wis mbayari kok iso. Ngrogoh apa ngukur-kukur kok. Ngrogoh ora. Nggih. Oke, podang kuning kula pinanggani. Nggih, sampean sing nyuwara sampean dhewe. Ayo. Kula nggih Pak. Siap. Umi, sebagai Ratu Podang Kuning, aku njaluk mandatmu ya. Aku sebagai patih Podang Kuning tulung diberkahi. Ora ngono lho. Gak ngono. Lah piye to? Iki Ratu Podang Kuning kowe lara kuning. Nyepaki. Aku lara ireng wae. Ya, bawani Mbak Lisa. Ya. Nadyan wujute mung peksi. Kalian informasi kagem penonton penggemar wayang kulit, kula bekerja sama kalian mahasiswa ISI Surakarta. Menika napa niku ndamel kaos ingkang karikaturipun menika gambar kula. Menawi badhe mundhut manggene teng mriku nika, cedhak gong mriku. Nggih, hargane 100.000. Ya.
Nggih, niku ingkang badhe minterke tiyang nggih, monggo mang beli. Niku nggih anu lho bayar SPP kalih nggih ngekos mahasiswa Lah, nggih kula bayar niku. SPP mahasiswa Lho. nyekolahke versi saset ya. Saset. Iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi Lagu Podang Kuning kecuali menghibur masyarakat juga doa untuk SMA Negeri 1 Ponorogo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan ulang tahun yang ke-63 semoga SMA Negeri 1 Ponorogo bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Kuning adalah emas lah silite ireng. Oke, aku lek ngrakit apik tembunge kok malah ngomongane kaya ngono Lah to. pertanyaan nggon podang itu kan ada silite ireng. Lah lek kanggomu apa? Hah? Lah kanggomu apa? Irengi adalah ketegasan, bold. Oh, dadi wong aja mingerono mingerene rubuh-rubuh gedang utawa seperti air di atas godhong tales. Oh. Tapi jadilah orang sing duwe adek-adek dadi iso sumunar, iso muncar menjadi sukses, menjadi pribadi yang dicari orang. Tepuk tangan untuk silit ireng. Mung sak silet ireng lho. Iya. Ya Mbak Elisa, Podang Kuning, ya yuk dados. Esok awan ning wis ora rasa kaluyuran aku lek sing tak sayang mubeng miterang nggonku golek barang rasa esok
biasa biasa. Paling sama disepati kok aku ora. Mulai teko ngisor disepoti. Sudah. Sepoti wing sampean kobah ngono mesti disepoti karo kanca-kanca. Yakin? Wis demi Allah ta. Wong aku dream to dadine. Wah. Apa sih? Iki nek nanggone Pak Seno wis tak onekke lho. Iki gandeng ngudu ya aku diam saja. Onekno ora apa-apa. Hah? Los ae onekno. Lah kok nek do nganu. Wih, wis do muni-muni ta urung sida. Ora apa-apa onekno ora Aku apa-apa. biasane nek nan Pak Seno, oh gundule atos aku ngono. Ya ora apa-apa, iki pancen duwe gundul kabeh kok bener kok ya. Kerjane nggih-nggih nek gundul nek ra atos nek empuk ya jenenge do gundul to. Lah iya. Kowe kok ora. Oh iya sing kaya aku tau ndelok YouTube aku lali to, Mbak. Sorry ya, Mbak, aku ora roh. Menika kowe kok linggo ayo ngadeg. Ayo ngadeg. Kowe kira macam-macam ki ning sekolah lho, omonge gundal-gundul los wae. Ngapunten nggih, Pak. Tak kepala gundul sekolah ngono. Kepala. Ah. Aku ora Kepala lho. Lambene sing apik, kepala sekolah sok gundul sekolah iki karo. Lah ya iki mau bar gundul-gundul aku kan nggo nak omongi nek ning sekolah ki ya sing tertib. Sekolah iki ning sekolah, makane dhewe iki nek wong sekolah iki mesti ketok carane berpendidikan ngono kuwi. Gawane sing apik ngono. Kowe sekolah ora? Ora. Kalau sekolah piye? Ya aku sekolah akhirnya ya ming dadi sinden lho, ha ta. Wis Aku sekolah? ya, hah? Tapi kowe tau sekolah? Ya tahu. Nek kowe menyesal sekolah? Ya ora menyesal ning rada piye ngono lho. Aku ming nyinden lho, Sah. Sedane nyinden. Loh, kowe Kowe nek sekolah. Loh, sekolah nek iso setinggi langit, kata-kata Bung Karno lho. Kata-kata Bung Karno pergilah dan carailah cita-citamu setinggi langit, maka kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Nah, makanya ada kudu sekolah, SMA, S1, S2 iki OTW S3 kudu sekolah. Aja nganti kowe kalah karo banyu. Kok ora banyu? Kowe kalah karo banyu nek nganti ra sekolah. Mergane piye? Banyu kae wis sekolah kok. Ana sekolah, ana sekendi, seember, banyu wis sekolah. Kapok kowe. Bola-bali kakean bintang 7 ya kowe ora. Ya ana banyu ana sing ora sekolah lho. Apa? Seket sedrim. Kok iso sedrim? Lah kamu aku kandhaki dream mau. Aku jane mangkel aku. Lah ngopo? Oh, dandan cantik aku dandan nih 2 jam lho. Nang kene pojokan wis adem. Saya dunekke kaya dream. Ya aja marah. Apa dream ki apa elek? Ya kan. Saya ngerti ra, dream iki ada apa, Pak? Bensin nek diadai dream nggih, Pak nggih. Lengo niku diadai dream nggih. Mongko bensin itu hal yang terpenting. Uang ngarep ngopo wae ning ndi wae tanpa ada bensin, tanpa ada dream, tidak akan bisa kemana-mana. Sampeyan iki apik lho. Lah nek nang aku dream iki letek ki. Loh, bab letek karo ora garek sing duwe kok. Kok ngresiki dreme apa ora? Lah nggonmu sok diresiki ra? Nek kebanyakan aku dream ki banyak oli dan banyak sebagainya item-item ngono lho. Lho kan yang kudu enek oline ngono kuwi enek oline piye. Dream kuwi lho. Ayo, nek kan tapi nek kotor bagiku ya enggak mau, mosok yo dream mbok liyane dream to, Pak. Lah apa sirmu? Ya apa? Apa milih? Kok mentok. Mentok. Pengen nganu nyemoni kowe Ya kok. ngene. Aduh, Mbak Tatin piyayi luwes kaya ngono, piyayi merakati, cantik prasasa widodari darat kaya Batari Komodo. Komoratne. Komorate. Komodo. Aku jane iki nang kene mung suwe iki kok ya akeh temen tos. Kok piye to? Ya ora Pak Seno, ya ora iki. Aku lagi pedhok ping pira lho iki. Wis dadi musuh. Kok wis wani-wanine ngonekke. Ora dek iki dadi musuh ki sakjane mung arep mbribek. Nek Pak Biasane Seno kae mencintai. nganu lho. Nek iki ketoke ngonekke terus ki biasanya tuh wong sengit ki ndulit. Nah, Dong ora? Terus maksudmu apa? Kamu itu biasanya orang yang suka mengejek itu dia itu perhatian. Perhatian maksudnya perhatian. Lho kabeh tak perhatikan, sinden sakmene tak perhatikan kabeh. Sampeyan bintang tamu saya tak perhatikan, Mbak Lisa tak perhatikan padha. Tapi ada yang lebih. Lebih piye? Kamu diam-diam juga cinta sama saya ya? Wong lek GR kaya ngono, ora mawas diri ora. Ya ngono ki iso wae lho. Ana pepatah mengatakan
bahwa sengit itu dulit ki ya ono lho. Ketoke ngunek-ngunekke ning atine seneng. Oh, itu banyak. Peribasawi salah. Kok salah? Salah sing bener iki sengit ki pengen ngebal aku kuwi. Rene tak bal. Wani ya? Wani apa? Turah wani no aku karo kowe. Iya tak parani kok le. Wis gas. Dang, Iki ning sekolahan aja ngono, sorry ning sekolahan aja ngono. Aku kurung iki nyedak rene aku wis wareg sik. Iso ngono. Ah, kene jebulane iki gur cilik to sasa. Masa ta? Apane? Anu ne iki lho kerise cilik. Alah ora, kowe arep saru mende ora. Ora ya, anjenengan ki ya ming cilik lelinggo ya geteprek ngono. Lah nang ndi dalang yo lingkuh ngene iki. Ya kan ada yang gagah ne lho. Gagah. Lah kon piye aku sirmu? Ya rada dengkeng ngono lho. Dengkeng ngadeg ngono to? Ya aja ngadeg. Lah piye sirmu? Lah apa wis ngadeg?